Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma Bismillah. Cek 1 juta. Cek 1 juta larang banget. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati ninggih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Muhammad Hasyim ingkang tansah kula hormati ninggih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Saifullah selaku Suriah Ranting NU Bulus ingkang tansah kula hormati ninggih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Mukhtar Sa'roni selaku Tanfidiyah Ranting NU Bulus ingkang tansah kula hormati ninggih, ingkang tansah kula taati. Wabila khos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, ugi para ukhtinal karimah, para ibu nyai ingkang boten saged dalem sepat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira takdir kawula ingkang pundi-pundi ingkang kula taati ninggih, ingkang tahat kinurmatan. Wabila khos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Purworejo, wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu Nurul Komariah selaku anggota DPRD Kabupaten Purworejo ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Gebang, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Gebang ingkang tansah kula hormati ninggih, ingkang tansah kawula mulyakaken, Bapak Daramil saking Koramil Kecamatan Gebang beserta anggota, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Gebang ingkang tansah kula hormati, ingkang mewakili hadir langsung Pak Sekcam, Bapak Camat yang dalam hal ini diwakili Bapak Sekjen ingkang tansah kula hormati ninggih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Bulus, wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu Susilawati SIP selaku PC Kepala Desa Bulus, mugi almarhum Bapak tansah kaparingan paten jembar kupuripun, dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Amin Allahumma. Mugi-mugi Ibu Kepala Desa anggenipun sakmenika jabat dados PC tansah kaparingan dados Kepala Desa ingkang adil, Kepala Desa ingkang amanah, sesarenganipun sengkuyung kali sedaya sak perangkat desa wonten Bulus. Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Latah Bulus ingkang tansah kula hormati ninggih, ingkang tansah kula mulyakaken. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh anjir saged kantos saged kantos mik mawon apa nggih saling leres niki kok rada baterene kendho napa dene kadosipun iki sound sisteme Tesi Joko Bujang, sound sisteme rada mbrebet-mbrebet nggih. Matur nembah nuwun sanget kuluran, matur nembah nuwun sanget. Saya cuma niki kantun swanten ehone dipun icalaken, efeke ugi dipun icalaken. Jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Nggih. Nah, niki mantep sangat iki. Mumpun cukup aja dikutik meneh. Matur nuwun sangat.
Bapak pengatur sound system, mugi-mugi sound systemnya tambah laris, rezeki kanthi murah berkah barokah. Amin Allahumma. Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar Jamaiyah saking keluarga besar Mushola Al Munir Beran Bulus, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya Bu. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia alhamdulillah ugi panitiane berseragam, mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia Jamaiyah Mushola Al Munir tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, keparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Bulus, wabil akhos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat Nahdlatul Ulama ingkang kawula muliaken, wabil akhos dumateng keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor rencang Bangser ugi rencang Garfa napa dene Denwatser ingkang tansah kawula muliaken, wabil akhos dumateng sedaya rencang Ibnu IPPNU santri putra santri putri wonten ing Tlatah Bulus ingkang tansah kawula muliaken, wabil akhos dumateng keluarga besar Jamaah Rebana Jamiah Maulid Cintuturor rencang santri Kendil. Oh nggih, sampun kula sawer rumiyin karena wau sholawate niki wonten pantune barangan nggih kula niku sapantune. Nggih niki pinter niki dados didamel pantun plus doa supaya disawer di depan seperti itu. Nggih lambe jedire lambe ora aja dijewer, durung nyambut gawe wis disawer. Niki santri namanya santri Kendil. Alhamdulillah ngadeg ngantri karo tugas LPG. Nek ngaku santri aja kelalen karo ngaji. Ngeten niku Mas santri-santri Kendil. Bu tak sawer aman niki nggih. Aman alhamdulillah. Qasidah saking santri Kendil niki salah satu kebanggaan saking Kabupaten Purworejo. Mugi-mugi tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Amin. Sedaya para tamu undangan keluarga besar muslimin muslimat wonten ing Tlatah Bulus ingkang sami berdiri jumeneng ngadeg muga-muga imane kanthi jejeg, sing padha lungguh lenggah gliasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi mriyang ilang mriyange, sing lagi wudunan ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi semangat ibadah. Allahumma. Santriwan santriwati jombloan-jomblowati mbak kakung mbak putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing judo rondo enggal uli ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki dan enggal tindak haji. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana salah satunggaling pangandikan pilih man arafa nafsi arafa rabbi. Sapa wonge iso maca awake dhewe amangka ya iso maca karo ontene Gusti. Bareng kula dugi wonten ing Beran, wonten ing Bulus mriki, bener-bener Bulus niku ternyata kotanya santri. Sinoso tengyang dape papringan. Sampai panjenengan ngaji montang petengan, kula kuwatir rek ngantuk ora konangan. Ing mlebet kula wonten ing Bulus niki mak keranyes ning ati ki rasane deg-degan, Bu. Kenapa kok kula deg-degan? Mergo jebule maaf dugi wonten ing pondok pesantren area Al Iman terus sumerep ana kafene barang. Pas ndelok teng sebulahe pondok ana kafene nun sewu. Sak preman-premane wong Bulus. Walaupun awake kebak tato sekalian. Lengan kanan tatone gambar tekek,
Lengan kiri tatone gambar kadar, dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ulo, ndase ngisor plok-plok. Tapi sak preman-premane Piyayi Mbulus kok ketemu kiai, kepanggih kali para kiai, masya Allah, preman awake kebak tato, kepanggih kali pagi ngene dongko-dongko ya lo karo nyekeli manuk. Berarti ternyata wonten Bulus mriki sampai kula dugi wonten ing Berang tenggene keluarga besar Mushola Al Munir. Masya Allah, adab pinggih ngagem adab santri. Memang santri niku kagungan sifat muqtadul hal. Saya ulang, muqtadul hal, mampu menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh nih, kula padahal bocah, bodone durung pecah, panggungnya inggil, lah kok malah diparingi kursi sofa. Jenengan terima gue praktis, pokoknya ngelemprak sih gratis. Pak Sekcan Kopolsek dan Ramil Mbak Kiai lungguh tengandap bungai lungguh tengandap bulurah bu DPR mula niki kursi boten kula lenggai. Walaupun niki aslinya dalam rangka muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Kenapa mumpuni diparingi kursi sofa? Kajenge kajeng jati, sofane enak dilungguhi. Nyatane nek kursine sofa mumpuni lenggah teng mriki, ngajine enak, ngajine nyaman, ngajine suwi. Politik niki. Mula ra tak jago iki. Tapi niki muqtadul hal. Jangankan mumpuni, sinten kemawon lungguh ting kursi sofa, mestine nyaman, yo enak dilenggai. Tapi sak nyaman-nyaman nih kursi sofa, giliran kewan cacing sing ken lungguh ting kursi sofa, kinten-kinten, cacingnya awet urip apa cepet mati? Cepet mati karena nggak muqtadul hal, nggak sesuai kali penempatan. Mula tenggelam kula Cilacap mriko daerah Ngapak Bu, wonten satu bahasa saking sesepuh, nek nglungguhi bantal moko bokonge kok sami berarti bokonge Cilacap karo bokonge Bulus ki padha bae. Sakjatine ya nglungguhi bantal gak langsung wudunen, tapi orang tua kita ternyata sedang mengajarkan muqtadul hal, menempatkan sesuatu ya sesuai porsinya. Bantal niku tempat manggone istirahat kepala. Kepala kan bahasa Indonesia nggih Bu. Basa krama inggile ki mustaka. Basa krama biasane sirah. Cara basa mriki napa? Astagfirullahaladzim. Wis jawab ra tanggung jawab itu. Nembe ana ki pengajian jamaah ndas-ndasno punya iki nembe apa? Yang ki mung brantok ki jilbab coklat. Sing ageng kaca tinggal. Kan saya ndas ya ana tapi kan ndas pitik. Kepala niki organ tubuh yang sangat penting. Saking pentingnya niki kepala, orang yang paling penting di desa sampai disebut kepala desa. Kepala desa, maaf bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah disebut kepala bukan model sekolah. Saking pentingnya menika mustaka, kita masih bisa disebut manusia mergo esi ana sirahe. Bukti nyata tengah dalu Pak Kiai Saifullah kerawuan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange, ternyata tamune Pak Saifullah.
sukune genep loro. Astone ya genep loro. Tekan gulu netrane ternyata mboten saged mriksani jebule malaina. Ibu tahu malaina? Mboten saged mriksani. Ternyata bareng meriksani wonten tamu disabilitas, akhirnya oleh Pak Kiai Saifullah tamunya dipun persilahkan masuk, diparingi unjukan, diparingi daharan, diparingi sodakoan. Karena ternyata Surya NU Bulus adalah orang-orang yang sangat dermawan. Pak Ustadz Saifullah dermawan boten Bu. Saya itu mencobi mengkotak. Tapi benten cerita tengah dalu sak ganteng-gantengnya Pak Kapolsek Balokna 3 kerawuan tamu ono sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawangi. Ternyata tamune Pak Kapolsek sikile genep loro. Astone nggih lengkap kali tapi del tekan guru sirahe ora ono. Koyo kayane Pak Kapolsek lawange langsung ditutup, Pak Kapolsek mlebet teng kamar terus ngeloni bantal guling sing iso ngentut. Pak Kapolsek ngendikan kali garwane, "Ayah Mbek." Pak Kapolsek jawab, "Iya Mas Al." "Wonten dawuh Mas Al." Jebule Bu, niki tamu sing tak bukake lawang dudu menungso. Lho kok iso ora ono sirahe. Kita masih bisa disebut manusia mergo esyono sirahe. Sak ganteng-gantenge Pak Kapolsek meriksani ono menungso kok ora ono kepalanya. Ya tetep layu. Pak Kapolsek mau licin. Ya, dulu kakak saya niku nyalon polwan Pak. Sudah masuk teng akademi kepolisian kantor bayar administrasi, tiba-tiba para kiai niku melarang tidak boleh kakak saya menjadi polwan karena kakak saya ini laki-laki. Helai kok dragun. Ya bagaimana lagi kakak saya nggak boleh jadi polwan. Akhirnya saya yang melanjutkan nyalon tang polwan. Jebule kula nembe nyalon tang polwan tang akademi kepolisian langsung ditolak. Kenapa? Pertama, dhuwur ora nyandak. Yang kedua, untukku pating cerongo. Gak masuk aku jadi polwan ono. Tapi kan aku orangnya gak ngurus pasangan. Akhirnya piye caranya aku jadi keluarga polisi, akhirnya banting setir, gak jadi polwan, gak masalah. Terpenting kepingin jadi bayangkari istri polisi. Saking ngebetnya aku waktu niku kepingin jadi bayangkari istri polisi. Niku sampai sempet ngapalaken Tribrata lho Pak Kapolsek. Pengen bisa kalau ngapalaken Tribrata, tapi sesuk meneh nek kepengin mriksani ya undang dhewe modal. Selalu ada Nabi Muhammad. Masih bisa disebut manusia mergo esyono sirahe. Saking pentingnya ini kepala, kita bisa disebut manusia mergo ono kepalanya. Lo kepala itu organ tubuh yang terhormat, maka bantal itu tempat istirahatnya kepala. Kok sampai dijagongi, dibokongi, niki kan ngece namanya. Nggak sesuai. Gak muktadul hal, mulo cara bosone wong biyen nek nglungguhe bantal moko pokoke mundune. Karena gak muktadul hal, gak menempatkan sesuatu dengan sesuai porsinya. Maka hari ini kita belajar dari santri. Umpama nih, tukang maju ngendikan karo putrane, "Nduk, aja ngundang ibumu ki mae. Undangan ibumu Kanjeng Bunda Ratu." Kenapa beliau? Gak boleh. Istrinya tukang macul dipanggil bunda, gak boleh. Boleh. Dalilnya hak asasi manusia. Kita punya hak yang sama. Tukang maculnya ngucap oh. Podo-podo ngetengeh, podo-podo ngedeneh,
Ojo ngundang bapakmu ki bapak. Undangan bapakmu Dedi. Papa. Papa godang gen. Apa enggak boleh? Tukang macul dipanggil Dedi, enggak boleh? Boleh, punya hak asasi manusia kok, tapi harus muktadul hal. Kalau ayahnya dipanggil Dedi, ibunya dipanggil Manski, minimal mangane spaghetti. Kan harus muktadul hal. Dong bapaknya dipanggil Dedi, ibunya dipanggil Manski, mosok mangane gaplek. Juga muktadul hal namanya. Dipanggilnya Dedi, ibunya dipanggil Manski, minimal mangane spaghetti. Nganter putang teng pondok ya minimal numpake Pajero. HP-ne sing kamerane botreke 3. Belanjane ning supermarket, jalan-jalan ning mall. Panggilane Dedi karo Manski utange mretet-mretet ning warung. Namanya enggak muktadul hal. Boleh kita manggil Dedi, boleh manggil Manski, tapi harus muktadul hal. Maka sangat kalau hari ini ada seorang kepala desa, seorang BPR punya jabatan, bahkan sangat seorang Kapolsek dan Ramil pun tetap mengajarkan adab tata krama kali putrane. Bulurah contoh ngendikan kali putrane, "Nduk, ya ora usah ngundang bunda. Wong ibumu iki yo namung dados wakile masyarakat, tetep yo ngundangi bapak, ngundangi ibu." Putrane praktek, "Pak, Bu, dalem badhe nyuwun pamit. Badhe pangkat ngaos, nyuwun tambahi barokah pangestu, mugi-mugi dalem anggenipun pipinau saged kaparingan hasil maksud, saged kaparingan ilmu ingkang barokah." Dipirengaken aduh mboten? Aduh mboten? Apa maneh tukang ngatur? Apa maneh tukang tandur? Lah kula ngomong ini iki ana sing jak malih. Mumpuni. Aku ki daerahe dasare bahasane kasar. Aku ora iso ndangkik-ndangkik kaya sampean. Sejak kapan basa krama niku adalah bahasa yang berlebihan? Hari ini basa krama jarene niku basa berlebihan, basa ndangkik-ndangkik. Padahal mboten namung seorang yang punya jabatan, tidak hanya orang yang alim, tukang tandur, tukang mantul kok putrane basa krama didelok dipirengaken yo adem. Gitu, Bu. Maka tabloid tahun 90 menyatakan bahasa Jawa yang sampai hari ini masih baik dan benar hanya dipegang dari 2 organisasi. Yang pertama bahasa keraton, yang kedua bahasa pondok pesantren. Nek bahasa keraton keluarga ningrat bosone kok tertata rapi, maklum karena keluarga ningrat. Tapi kita masyarakat awam yang sampai detik hari ini masih mempertahankan basa Jawa ingkang sae, baik dan benar hanya dipegang oleh pondok pesantren. Apa meneh pondok pesantren salah? Nek ngaksai kitab, maknane kitab, cara Cilacap ngasai kitab, niku teh sing nganggo basa utawi iki iku. Nah, lare santri niku yo iso bedakno pundi lisah, pundi lengo, pundi gula, pundi kendis. Zaman saniki bocah ora ngerti mustaka. Santri niku paham Pak ana basa ngoko, krama, njur krama inggil. Ngoko niku kanggo awake dhewe sah-sah saja. Minimal kagem tiyang sanes ya krama, syukur saged krama inggil kagem tiyang sanes, kagem tiyang kang langkung sepuh. Contoh niki, kula kangge awake kula dhewe ngucap raine kula niku gak kasar. Karena ngoko kanggo awake dhewe raine kula gak kasar, sing kasar ki raimu. Contoh soalnya ngendas-ngendas naku barang tak balik dek tersinggung. Mboten niki namung nggih contoh. Nek kula kangge awake dhewe raine kula gak kasar karena justru itu muktadul hal, penempatan bahasa. Tapi nek kula ngucap kali panjenengan ngucape pasuryane panjenengan. Kula karo awake dhewe mripate kula. Walaupun meripat niku pun krama,
Tapi kalau ngucap jenengan mripaten jenengan kasar niku. Kula ngucap katae netrane panjenengan. Nek bocah mboten mondok yo ora ngerti, Bu. Kula kudu bersyukur kita niki kaparingan hidup wonten ing Bulus. Sinoso hanya di pinggirannya pondok pesantren Al Iman. Mugi-mugi kecipratan berkah. Amin Allahumma. Amin. Ampun ngobrol kula kalian Mbah Nyai. Bulus niki adalah kampung desane berkah sanggit. Sehingga alhamdulillah dipun pirsani yo gawe adem. Ngaji tata rapi. Kok seneng ngaji teng daerah santri ngeten iki. Kula dugi niku saged ambekan. Bu, kadang-kadang nek kula nembe dugi ting pundi mboten kadang-kadang ting pundi mawon. Boro-boro kula lenggah niku ditakoni kabar. Durungan bekal dicap foto-foto. Ya memang beginilah alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Jangan gue ini kayak ora trimo. Tapi nyune foto sehingga terkadang kalau nembe lenggah maksud kalau kan kalau ditangeti kabar ora usah mawi basa wong kabar kali bocah cilik. Piye kabare mumpuni ngono mbak aku seneng banget kok. Kula dogi mriki rasane aku dadi menungso tenanan. Kalau aku ditangeti karo Nyai, terus pundi mumpuni kabare sami sugeng. Tak jawab alhamdulillah pangestunipun. Sakonduripun Nyai sami sugeng alhamdulillah karo kakandungane panjenengan. Niki pumuter ping-pingken. Rasa niku seneng nek ngaten iki. Ngaji nganti jam pinten ayo tak lakoni. Sampai jam pinten iki mangke. Sampai jam pinten? Sagari subuh? Ya sing manusiawi, Bu. Lah minggu niki jam 09.00 langkung ngetapa, yo mandatku yo aja jam 1, Bu. Jam 3. Nggih jenengan susah napa saweran. Ya aku ya bayaran juga sih. Loh, mending jujur di awal, Bu. Ketimbang ngundang akusti. Tapi ya sinoso bayaran muga-muga sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Niki nembe pemanasan lho Bu, keringetan tenanan niki alhamdulillah. Mergo saking senenge kula ngaji teng Bulus, ternyata alhamdulillah memang punya langkagungan sikap sifat seorang santri. Terus adabnya niku tertata rapi. Muga-muga boten namung orang-orang tuanya saja, sak dzurriyyah putra putri panjenengan tetep kaparingan dados dzurriyyah ingkang turrata ayun, ingkang saged nylametaken tiyang sebah dunya akhiratipun. Amin Allahumma. Amin. Kanjeng Nabi ngendikaaken dalam kalimat indah bahwa ana madinatul ilm wa ali babua. Kalau saya adalah kotanya ilmu, maka Ali adalah pintunya. Ternyata Sayyidina Ali karramallahu wajhah adalah salah satu pencetus terbentuknya tahun Hijriah. Sayyidina Ali karramallahu wajhah usul kali Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kalau sedulur Kristen, saudara kita Nasrani punya perhitungan tahun sendiri namanya tahun Masehi, dihitung dari lahirnya Nabi Isa alaihissalam, perhitungannya lewat syamsiah perputaran matahari. Kita umat Islam harus punya pondasi dan identitas sendiri. Maka saya usul ya Rasulullah, mugi-mugi panjenengan meridhoi. Ipun menikah tiang Islam kedah punya perhitungan tahun yang akan dihitung lewat perputaran bulan diwastani Komariah. Dan maka akan dimulai kawit panjenengan tindak hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah, maka akan diwastani tahun menika tahun Hijriah. Kinten-kinten panjenengan meridhoi napa mboten ya Rasulullah? Ternyata Kanjeng Nabi meridhoi, sehingga kula panjenengan pada hari ini adalah manusia-manusia pilihan, piyayi-piyayi ingkang beruntung. Amargi kehidupan kula panjenengan sampun lebet 1445 Hijriah, secara tidak langsung umur kita tambah, tapi kesempatan hidup kita berkurang di alam dunia. Maka haruslah kita tergolong menjadi orang-orang yang beruntung. Kehidupan sekarang harus lebih baik dari yang kemarin, dan yang akan datang jauh lebih baik dari yang sekarang.
Jangan sampai dadi wong cilaka. Sinten wong sing cilaka, kehidupan sekarang malah lebih buruk dari yang kemarin. Jangankan dadi sing cilaka, dadi wong rugi mau jangan sampai. Siapa orang yang rugi? Kehidupan sekarang masih sama kayak yang kemarin. Wis ganti tahun kok, aku masih seperti yang rugi namanya. Kita niki diajak untuk menyongsong tahun baru Hijriah. Niku bener gedene tak mau gambare ngumpuli tok sing dipasang. Untung pas mingkem ya Allah. Pinter ki sing ngambil gambar alhamdulillah. Senenge pas mingkem lan dadi koton rada ayu ngono ya. Jadi nek kamu pinggir ya rada mancung alhamdulillah. Ngisi-ngisi no bapakku alhamdulillah. Dalam kanggo sapa? Ireng mancung WS sapa? Masih rahasia Pak. Dugi sak menika panjenengan niku lek takon niku kok kaya ngledek kula niku. Jomblo apa meneh prawanto niku pancen rada tersinggungan. Tapi tenang saja, rata-rata prawanto ki sugih. Saya sampai 27 tahun belum nikah itu bukannya nggak laku ya, sorry lah. Semua belum pirang-pirang tuh. Cuma memang saya sampai hari ini 27 tahun belum nikah karena memang belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Puas. Ono santri cepet payu rabi, ono santri durung-durung payu rabi. Nek santri cepet payu rabi, biasane manut banget karo Pak Yayan Punyai. Manute pripun? Lulus saka pesantren, yo jodone alumni mriku-mriku mawon. Ngoten saudara-saudara sekalian. Lah, nek santri durung-durung payu rabi, bukan gak manut, manute uluwe sing manut. Soale Mbah Kyai ngendikan santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi di masyarakat. Nembe kan niki tanggene tulisan bannernya mawon dalam rangka menyongsong tahun baru 1445 Hijriah. Mushola Al Munir Beran wonten ing dusun Beran, Desa Bulus, Kecamatan Gebang Projo. Marilah kita tingkatkan keimanan dan persaudaraan dengan berakhlakul karimah. Ternyata kula panjenengan sedaya diajak menjadi orang yang beruntung. Sebab nopo kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan yang baik pula. Kula panjenengan sedaya datang ke dunia niki dalam keadaan kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, keadaan ingkang sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radhiyatam mardiyah, harus dalam keadaan yang baik juga. Kula panjenengan sedaya dugi teng alam dunya niki dengan keadaan selamat, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dalam keadaan yang selamat juga. Mula padha-padha uripe, padha-padha ambekane, padha-padha ngumure, padha-padha ibadahe, nanti hasil akhir berbeda-beda. Ibarat putrane jenengan mondok ting pesantren, pas nampa rapot ana sing ranking 1, ana sing ranking 2, wonten sing ranking 3, malah wonten sing boten ranking babar blas nggih wonten. Padahal padha-padha mondoke, padha-padha pelajarane, padha-padha ngajine, padha-padha ustad-ustadzahnya, padha-padha seragame, padha-padha ibadahe. Kenapa hasil akhirnya berbeda-beda? Ibarat ngeten. Akhinal kiram, Romo Ki Haji Muhammad Hashim kagungan santri. Dari ratusan santri, ternyata ada 2 santri kesayangan. Sebut saja ya dalam kok mawar. Maware ning kene mawar palsu soalnya.
Pinteran jawabannya jarene Mawar. Oh ya, sebut saja Pak Saifullah kalian Bu Nurul Komariah. Ini secara apa-apa. Niki kudu digambarke bene kersane paham ngaten niku. Nun sewu nggih Pak Kiai Saifullah. Sinoso Kiai nggih Tesi Timur nggih santrine Romo Ki Haji Hasyim ngaten niku. Nun sewu Pak Kiai Saifullah. Ternyata dari dua santri kesayangan ratusan santri dipersilahkan kondur dalem mergo pun cukup antuk ta'alum golek ngilmu. Duh, anakku kabeh, awakmu wis cukup lek golek ngilmu. Saiki wayahe sampean do bali nyang omah ning tetep langgengke ngaji. Sendika dawuh Yai. Ternyata sampai dugi dalem Bu Nurul Komariah dados DPR, Pak Saifullah Sulaki dinten-dinten nandur muntul. Pirsa muntul mboten? Muntul telo. Cara mriki telo. Sik. Singkong cara Cilacap niku buden. Ubi jalar namanya muntul. Cara mriki telo. Muntul telo. Singkong Jenderal. Oh jendal, subhanallah, kaget aku. Dume santrine sekti ning kene jenderal ditandur barangan. Punten nggih Pandang Ramil. Atasane jenengan mriki ditandur, Pak. Jenderal. Jendal. Niki mbok salah paham dikirane Pak Saifullah nandur jenderal dados niki sawetawis ngucape muntul mawon nggih Bu nggih. Ternyata Pak Saifullah teng dalem kalih nandur muntul. Bareng wis panen muntul dipilihlah muntul sing sae-sae dilebetaken karung dibetos wanteng gene daleme akhinal kiram Romo Ki Haji Muhammad Hasyim. Pasawan Pak Saifullah ngendikan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Saifullah. Lo ya apa-apa kan, guru karo santrine kan ngono. Saifullah. Tambah ganteng ya alhamdulillah. Aku seneng awakmu isi sarungan. Piye kabar Saifullah? Sehat? Alhamdulillah. Barokah pandonganipun Yai. Niki ngapunten Yai, dalem anu beto muntul. Mbok pilih badhe dipun kolek kali para santri. Ya, matur nuwun ya Saifullah ngrepoti sampeyan. Boten Yai, dalem niati tabarukan derek ngalah barokan niki mangkat sawan. Ya, ngobrolnya selesai. Pak Saifullah pamitan. Yai niki sampun sonten dalem badhe monggal kalimah nyuwun pamit. Sik. Aja gugepen bali Saifullah. Aku tak pamitan karo Ayang Embeb. Yo, Kiai kan kudu romantis. Ayang Embeb. Ning dapur ki ana apa ya, Mak? Iko kok Saifullah mangkat nggawa muntul, mosok karunge kosong, jajal diisi apa? Ya Allah, Bah, ning omah niki kok mboten nonton apa-apa. Paling nggon niku wingi wonten Pak Kapolsek kali Pak Sekcam kok sowan nggawa wedhus. Ya paling ngontene wedhus nika Pak. Ya wis lah wedhuse dikeken karo si Saifullah. Aku ya ora kober wengarit. Nek wedhuse dikeken karo Saifullah, awakmu ikhlas, Mak? Ya ikhlas, Pak. Bapak ikhlas? Ya ikhlas wong Saifullah santri kesayanganku. Nggih sampun, Bah. Menika wedhuse paringaken karo Saifullah. Ke, Saifullah. Iki wedhus rono nggo modal awakmu lek ngaji ning masyarakat. Ning aku ngelingno sampean, sinoso awakmu ngarit tak titipi wedhus ning yo ngajine kudu sing langgeng, sing lestari. Estu niki mendane nggih kula temenanan seneng banget ki Pak Saifullah. Bali ki nyangking wedhus, Bu. Piye ora seneng mangkat nggawa. Kurang kompak. Mangkat nggawa bali nggawa
enak. Anda ngisor wit kelengkeng bareng-bareng. Mangkat nggawa bali nggawa. Untung mboten. Untung banget Pak Saifullah ya seneng banget bali karo nyangking wedhus. Ning dalan Pak Saifullah nyangking wedhus ketemu karo Bu Nurul Komariah dadi DPR. Bu Nurul tanglet, "Weh, Mas Saifullah nembe saka pasar kewan apa?" "Loh, kok pasar kewan, Mbak? Aku iki nyangking wedhus, mboten saking pasar kewan. Kula nembe sowan saking guru kita, jebule Rama Ki Haji Muhammad Hasyim menika guru ingkang welas asih kali para santri. Bayangke Mbak Nurul, aku ki mangkat sowan gawa muntul. Baline dioleh-oleh wedhus. Tenan apa Mas Saifullah?" Bu Nurul Komariah langsung hitung. Mangkat nggawa bali nggawa. Kenapa dihitung? Karena Bu Nurul Komariah nggone dados DPR durung balik modal. Bar ngitung Bu Nurul Komariah ki langsung ngitung. Ngitunge niki karo mikir. Lagi Mas Saifullah mangkat sowan gawa muntul baline entuk wedhus, aku kudu melu sowan iki. Durung balik modal sih, Bu. Sowan mboten gawa muntul. Tuku sembako sak mobil pick up. Mobil pick up pick up cara mriki napa? Pick up. Sami. Beto mobil pick up diisi sembako sak mobil mangkat sowan. Dugi tenggene daleme Rama Ki Haji Muhammad Hasyim tesi karo ngitung. Saifullah pe mangkat nggawa bali nggawa. Apa meneh aku iki sembako sak mobil pick up mesti baline uli gedhe iki. Malah luwih gedhe ketimbang si wedhuse Saifullah. Akhirnya sawan, "Assalamualaikum Kiai." "Waalaikumsalam Nurul. Piye kabarmu kae si cilik bae ngono ki, Rul?" "Nggih, Yai, jebule dados DPR niku tanggung jawab ageng sanget, Yai. Dados niki mikire sak werna-wernaning pikiran, dados kula niki rada kuro. Ning kula kuro niki merga poso Senin Kemis, Yai." Iya. Sawakmu poso Senin Kemis ya posane wong sugih lah, ora apa-apa. Dadi DPR ya DPR sing santri, dadi DPR ya DPR sing kiai, dadi DPR ya DPR sing ahli ibadah. Matur nuwun Yai. Anu ngapunten Yai, menika dalem mboten sembako sama mobil pick up. Mbok badhe dimasak kali para santri. Wis ngrepoti yang dadak adol gaji bareng sampean ki. Tuku ana sembako kasa mobil pick up. Mboten napa Yai, niki pancipun dalem niate kangge tabarukan. Ya, matur nuwun ya Nurul. Akhire ngobrol. Selesai ngobrol terus pamitan. "Yai, dalem niki badhe monggal kaliman nyuwun pamit. Amargi niki pun sonten. Ih, aja gugupen bali anu Nurul." Bu Nurul batin. Iki. Wayah. Maring dapur ki Rama Ki Haji Muhammad Hasyim. "Anu, ayah ngembet, ning dapur ki ana apa ya? Melas banget ki DPR Nurul kok sowan gawa sembako sama mobil pick up. Jajal digaweni apa?" "Ya Allah, Bah, dapur iki kosong. Oh, iki wedhus siji-sijine digawakna karo Mas Saifullah. Ya paling iku muntul sing digawa Saifullah." Ya, piye meneh ya, Mak. Ketimbang Bu DPR kolbake mobil PKP kosong ya mending di sini muntul. Akhirnya tetep digawa bali. Mangkat nggawa sembako sak mobil pick. Kurang kompak. Mangkat nggawa sembako sak mobil. Baline nggawa secara hitung-hitungan matematika rugi mboten? Rugi. Padahal podo-podo sowane lho. Ya podo-podo nggawa oleh-oleh. Tapi mulih ki hasilnya beda-beda.
Sama persis ketika kita kondur tengarsane Allah, kita datang keadaannya sama, sama-sama baiknya. Tapi mangke hasil akhir anggenipun sowan tengarsane Gusti Allah pun akan membawa hasil yang berbeda-beda, tergantung niate. Lho kenapa kok ngontenaken pengajian mawi nanggap mumpuni? Leparingi pirsa ya Bu nanggap mumpuni ki modale akeh. Enggak percaya, hitungan-hitungan. Kembange duit, panggunge duit, backgrounde duit, santri kendil, sound sisteme, shootingane, seneke, tarube, mumpuni, akeh dhewe. Tenanan bagiane kula kathah piyambak punya. Ya jajal kok tak titeni. Kenapa kok kudu ngundang mumpuni padahal mumpuni namung santri. Santri ini mon santri balung cilik, Bu. Nembe belajar ngomong, bocah kencur wingi sore. Minyak belek lancung ya ora gepeng, Bu aku. Mula niku nuwun sewu sangat. Kenapa kok ngontenaken pengajian hari ini? Bukan dengan siapan jenengan pengajian, tapi hari ini adalah satu peringatan kangge kula panjenengan sedaya. Kita podo-podo uripe, podo-podo ambekane, podo-podo ibadahe, tapi diajak menyambut tahun baru Hijriah supaya kita jadi orang-orang yang beruntung. Allahumma amin, Allahumma. Sadèrèngé lanjut niki nuwun sewu pangapunten sangat menika wonten titipan amanah saking panitia, amargi menika amanah harus saya sampaikan. Anu ngajine sampai jam 1 bengi kan? Yuk tak kontrok aku, Bu. Genah no. Niki ada titipan amanah dari panitia, mohon izin ngapunten Forkom Pincam dalam menyampaikan amanah. Amanah dari panitia. Mumpuni idi kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Lho kok medeni temen iki. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Jamaiyah Mushola Al-Munir Beranbulus. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk ikut merewangi di basa planet ngendi merewangi. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan MCK non sewu MCK Mushola Al-Munir. Sebelah pun niku. Oh lah niki si pating blakrak niki pating seladang. Pating cerongok tenan niki bangun. Dereng dados. Menika oh benten meleh. Nggih sebelah mereka. Mereka kandang suluh. Oh ya. MCK-ne sebelah mereka nggih. Nggih. Perencanaan dalam rangka ikut merewangi pembangunan gedung MCK Mushola Al-Munir. Duit sodakoh infak jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku cuma kebablasan gene maca. Ngapunten sangat panjang sepindah ronten mriki silaturahim kaping kalipun pengawasan kaping tigonipun niki badhe dipun suwuni ikhlas sing manah kangge memberikan sedekah jariah. Kinten-kinten menawi panjenengan dipun seni sedekah jariah ikhlas napa mboten? Saestu soalnya niki harus pakai akad terlebih dahulu. Tenggene kitab namanya Sirul Asror, kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dipun jelasaken bahwa orang kok meminta-minta tapi untuk mangan niku hukumnya makruh. Jaluk-jaluk sengaja njaluk niku nggo mangan niku hukumnya makruh. Walaupun sedekah niku yang terbaik adalah untuk nyambung urip. Saapik-apike sedekah niku sedekah nggo nyambung urip. Tapi ternyata nek njaluk mung sekedar njaluk kok nggo mangan jare hukume niku adalah makruh. Jare kitab Sirul Asror, kitabipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tapi hari ini bukan jaluk, tapi kula ngajak. Nek ngajak berarti kula juga harus sedekah. Ngajak ora sedekah. Tersiar kabar jare aku Ustazah Jarkoni iso ngajar iso nglakoni. Maka akan dimulai dulu sedekahnya dari saya. Anu menika jilbab biru asisten kula. Walaupun asisten kula mangke sing nyeplungaken artone teng kotak infak, tetep duite nyong.
Kan supaya bulurah mboten salah paham ngaten niku. Bu DPR nek DPR ki kudu melu sedekah. Aja mung rawuh-rawuh ning pengajian dondon numpang anget. Ya iya, dadi DPR ki gaji warna-warna sak tunjangane warna-warna banget Bu dadi DPR. Bu Nurul Qomariyah dados DPR sudah berapa periode? 2. Ya Allah kira umane anu ping 3. Subhanallah ora nguman-ngumani. Beliau DPR. Cari afdole ping 3 kali ngono kuwi lho dadakan nganggo dalil lembarangan. Nun sewu sangat. Kalau Bu Nurul Qomariyah niku DPR Dewan Perwakilan Rakyat, saya DPR dari tahun 95. DPR durung payu rabi. Puas. Kalau Forkom Pincam, mohon izin Pak Kapolsek, Bandaramil, Pak Sekcam, mangke nggak maringi nggak nopo-nopo. Saya tahu kok Kapolsek Daramil Sekcam niku gajinya nggak seberapa. Ngerti aku ngerti. Tapi kenapa kok sekelas camat, Daramil Kapolsek ataupun bupati umpama dari kepala daerah datang di pengajian, biasanya protokolernya itu piyayinya orangnya belum datang tapi sodakwanya sudah datang duluan. Mula kenapa namanya bupati niku teng pengajian gak ditariki sumbangan tapi dimintai aspirasi. Namanya dana aspirasi. Leres nggih Pak Sekcam. Kok manggote ora percaya karo aku? Dikira aku ora ngerti sistem politik apa piye? Lu santri ya kudu ngerti paham politik. Yang terpenting kan gak ikut campur politik. Kiai harus paham politik. Tukang macul kudu ngerti politik. Santri kudu ngerti politik. Kalau santri, kiai gak paham politik, malah justru siap-siap akan jadi bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk. Mula namanya santri niku ngerti siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Santri niku ya bisa berpolitik, tapi saya nggak terjun ke dalam dunia partai perpolitikan. Soalnya nopo hari ini sak menten piyayi katai, lah niku ngajik lagi piknik tamasya di atas bukit di bawah pohon mangga. Kaya piknik tamasya, ora keduman snack gawa kloso dhewe. Sebegini cintanya loh Anda kepada saya. Kenapa hari ini jenengan rawuh hanya sekedar mirengaken bocah cilik lagi belajar ngomong karena background saya adalah santri. Tapi kalau ketika saya mumpuni terjun ke partai politik, mungkin Anda tidak secinta malam hari ini kepada mumpuni. Betul? Leres? Biar ada ranahnya masing-masing. Biar Bu Nurul Qomariyah saja yang dadi DPR. Aku dadi tukang pecute. Kapolsek Daramil, Pak Sekcam nggak maringi mboten napa-napa nggih. Entek gaji sewulan kan repot. Nggih gaji Sekcam niku nggak seberapa. Yo aja karo amplopku sepanggung, Bu. Terus biar saya saja yang nanti akan sedekah terlebih dahulu dimulai dari asisten kula. Bayangke Bu Isuk morning Bruno. Sontene kula tenggene kebon dalem Kutuarjo, dalune teng mriki. Kabeh tak sedekahi teng kula. Ora apa-apa, pamer sethithik. Sebab Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahwa nek bulan Muharram, tapi aku sedekah ora mau Muharram tok. Pamer sekalian. Ngendikane Ibnu Abbas bahwa kita sasi Muharram dina Asyura silahkan banyak-banyaklah bersedekah. Kenapa? Karena teng dina Asyura menika hari yang amat sangat istimewa. Sampai enggak duwe apa-apa, pripun Ibnu Abbas ngendika, saumpamane teng dalem mboten kagungan apa-apa, tetep bersedekah walau bisikit tamri. Walaupun pakai separuhnya buah kurma. Kurma napa kurma? Kurma napa kurma? Cara mriki kurma. Namanya kurma setunggal sebiji niku namung sak jempol sukune Pak Kapolsek. Lho, kan iki nggih. Nggih gambaran, berarti kan alit, Bu. Jenenge kurma sak biji niku alit, tapi tetep bersedekah lah walaupun separuhnya.
dados separone didhahar piyambak, separo malih disedekahkan. Mumpung niki sasine sasi Muharram, diajak sedekahan kangge ndamel gedung MCK. MCK niku MCK singkatan apa, Pak? Ayah, mandi cuci kaki. Tapi ki gedunge Bu, bangunane dados niki modale rada kathah. Lah mangke jenengan nek maringi ya sesuai kemampuan nggih Bu nggih. Sesuai kemampuan. Sing dadi banyak ndoke saged ndok banyak, sing dadi bebek ndoke saged ndok bebek, sing dadi ayam ndoke saged ndok ayam, sing dadi manuk dara ndoke saged ndok manuk dara, sing dadi manuk emprit ora usah memasakkan ndoke saged ndok banyak. Mesake nganti dobolen. Sesuai milih arep dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Dados banyak mentale piyai bulus, mentale wong sugih. Cita-citane kepingin dadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurannya paling gede, berarti duit ukuran paling gede 100.000. Banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk dara 30 berarti manuk emprit pira? 2.000. Waduh tenan kaceke gelange selengen dinggo kabeh. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Mosok wis sedekah nggo musala kok 2.000 kan isin karo wudele, Bu. Mangga sedekahnya persiapan anu ngraga sak dompet, Bu. Nggih, sing mboten asta dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk nek ketemu sarutangi, bapak-bapak monggo ngerogo sak kathok. Bapake sarungan berarti ora kathokan ya. Wis ora apa-apa sarogo-rogo silakan. Monggo persiapan. Kotak infake pun siap napa dereng? Niki badhe ditarik sekarang apa tahun depan? Oh tahun depan. MCK mandi cuci kaki aku nembe ngerti. Wis monggo kotak infake muter. Pundi kotak infake niki? Minggat dulu ke panggung. Ada yang satu ke panggung niki mumpung nonton Bu DPR. Bu DPR mau memberikan berapa Bu DPR? Lo kan kudu ditakoni dhisik sesuai kemampuan. DPR niku kan orang mung banyak, unta malah niku. Mau sayangi unta kira ngendong. Monggo Bu. Oh ya DPR ya monggo lah mboten napa-napa niki namanya aku ya memojok-mojokan menelanjangi DPR ya ora pantes. Yes maringi pinten kemawon tapi aja mung sejuta kan ora patut. Liyo DPR kok nggih meniki soalnya nggih ndamel gedung MCK. Nggih, saking keluarga besar IPPNU. Monggo naik dulu ke panggung mriki. Oh, sampun nonton. Monggo kotak infake muter sinambi sesarengan kita maca sholawat kalian kotak infake muter. Sepindah malih kotak infaknya bukan untuk nambahi amplope mumpuni, tapi mutlak nggih ndamel gedung MCK Mushola Al Munir. Shallu ala Nabi Muhammad. Monggo kotakin pakai muter. Maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Maulaya salli salim ya Rabbi ala nabiyyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyyikal mujtaba wa nilam dah Muhammad wa Aba Bakri Siddiq khairan siddiqi siddiq sayyidil khurafa narju min fadlil maula an'im lana bi shifa maulaya salli ala habibikal mustafa salim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba Nilam
narju min fadlil maula asli bihi halana maulaya salli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala habibikal mujtaba sallim ya rabbi ala habibikal mujtaba wa nilam tak Muhammad Utsman ibn al-Affani kanzal haya wal iman wa mushtaka du'afa narju min fadlil maula iqdi hawaijana maulaya salli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilam taka Muhammad iraman ali khaydara sirah nabiyil wali wa sayyida syurafa narju min fadlil maula farrij bihi hammana maulaya salli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallu ala nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Bareng kotak infaknya liwat ono 100 ono 50 rata-rata 20.000-an kabeh mangkene iki kula sumerep alhamdulillah. Dados kula berpikir memang piyai Bulus niku piyayine sugih-sugih. Dan niki wedange mawon masyaallah, kiyaine siji wedange 5. Tapi ya pancen sak sugi-sugihe piyai Bulus niku ya Allah nganti taplak beran duwe ya. Nggih. MC-ne mejane ditaplaki. Pak Kyai mejane taplakan kabeh. Muni mumpuni ora. Wau ketua panitiane pun dielingaken. Iya Allah Mas, lali mejane mumpuni durung ditaplaki. Ketua panitiane jawab ora usah taplak-taplakan kadar bocah cilik iki ngono jare. Kotak infaknya monggo tetap muter, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken kali Gusti Allah kaya dene nandur wiji siji tukule 7. Nandur wiji siji tukule ngucap tutuk ya pelit banget jenengan ya Allah. Ngene iki kok ngajak ngaji sampai jam 1 bengi. Aku kalau nek ngaji tebi-tebi ngeten iki apa malah teng petengan aku ki kuwatir aku serius jenengan ora fokus. Yo ngantuk sih nikmat tapi kan angger ngantuk kan ki kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangakara jenengan iso nebak. Tiang sedekah digambarkan kali Allah kaya dene nandur wiji siji tukule 7. Ngono kan rada mantep aku Bu. Ngene ngaji ora mung sampai jam 1:30 4.
Nek ngaji kok sampai jam setengah 4 enjing munggah iki jam 09.04 ki ngundang apa ngontrak sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis nandure pitu setiap tangkai mangke cabange 100 ping pitu pinten 700 tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab mergo senang sedekah. Allahumma kenapa kita diajak sedekah lagi golek sangu? Kanjeng Nabi titip pesen jadi di safina fa innal bahra amik wa khuzizata kamilan fa innas safara ba'id. Perbaikilah perahumu karena lautan ini sangat dalam. Cari bekal yang banyak karena perjalanan kita masih sangat jauh. Ternyata kula jenengan urip niki kon dandani perahu, kon golek sangu. Kenapa dandani perahu? Dandani iman. Kenapa golek sangu? Karena perjalanan kita masih sangat jauh. Hari ini kepanggih 1445 Hijriah, mestine kepingine kita kaparan sehat panjang umur ketemu karo 1446 Hijriah. Kenapa kita diajak sedekah? Golek sangu. Kenapa golek sangu? Kita wong tua paham, Bu. Bareng wis tuwa golek sangu, wong tua siji iso ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Betul? Betul? Mula tenggene kitab namanya Sulamut Taufik, di dalam sarahnya dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia, wafat sedo, kok masih meninggalkan hutang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai sedone belum berangkat haji, maka warisannya belum bisa tiba. Lembut tapi pedes. Bukan saya yang ngomong. Kalau nyampe ketok, Bu. Niki teng kitab namanya Sulamut Taufik tapi teng sarae niki dijelaskan. Nek ana wong tuwa sedo wafat meninggal dunia, ninggalke utang, baik utang janji atau utang duit. Kok medeni temen? Niki dudu medeni tapi serius. Yusartina. Jebule jeneng ora iso bedakno ndi sing medeni ndi sing serius. Ya apa ana bunyai medeni. Ujar-ujar aku setengah menungso. Tak ulang tak pindah sebelah kene pela. Jare wong kono aku medeni, Pak. Oh, sing sebelah mriko di atas bukit sana. Assalamualaikum. Iya, masih sadar? Sering istirahat ketewel sampeanku. Lah iku tewele malah. Alhamdulillah. Tenggene sarah Sulamut Taufik dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia, wafat sedo, kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai sedonya belum berangkat haji, kok ahli warisnya memaksa supaya warisannya dibagi, maka sama halnya ahli warisnya mangan duit riba. Sampai segitunya niku sing medeni niku, Bu, uduraiku. Ning ngarep dhewe mancing-mancing emosi. Maaf, anak-anak di zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti kalau orang tuanya sedo mati ya warisane dibagi. Ana wong kene ngono kuwi? Akeh. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung sampai tahunan rata kontakonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung ning dalan kepapasan plengos-plengosan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge sing kaya ngapa bentukane? Krudung ireng.
Kawit pucuk ngisor nganti pucuk ndur ki aku ireng kabeh, Pak. Sak balung-balung ireng pitik cemani malah aku. Maaf niki nun sewu, Bu. Karena kita orang tua gedekno anak niku sakjane orang ngarep-arep dunyane anak. Meragati anak sekolah ngaji yo enggak ngarep-arep pangkate anak. Awung diarep-arep bocah sing solih-solihah. Mula sampai wong sugih niku ya tanggung jawabe gedhe. Saking gedene tanggung jawabe wong sugih menika sugih niku bukan wajib fardu tapi sugih niku ya perlu. Aku ngomong ngene iki ana sing gak percaya. Bunyae kok mikiri sugih. Aku kira perlu sugih mumpuni. Aku dadi wong ki sing penting cukup. Mau mangan cukup. Tuku motor PCX cukup. Nggo nyekolahke bocah cukup, nggo tuku tanah, nggo bangun omah, nggo lunga haji. Itu namanya egosentrik. Setitik iki bahasane rada intelektual, Bu. Cak intelek jenengan. Egosentrik niku adalah ibadah yang hanya dikerjakan oleh individu dengan Tuhannya. Loh, nek ngibadah kok mung salat, ngibadah kok mung sembayang, nanti ibadah niku jadi sifatnya egosentrik, ibadah individu. Mula namanya sugih niku dudu wajib fardu. Sugih kuwi perlu, mergo wong sugih ki tandane luweh. Nek luweh mestine iso maringi. Aweh karo fakir miskin duafa iso bangun masjid ana bangun MCK niku kan kana luweh. Aku ngomong ngene iki ana sing meneh sedekah ngenteni sugih. Kapan gone sedekah? Lho, kita niki zaman sekarang harus paham dengan kaidahnya sendiri. Kita kudu paham kali status kita sendiri. Zaman saniki kata yang lupa dengan strata diri sendiri. Lupa dengan jati diri. Fakir, miskin, duafa. Apakah kita termasuk fakir apa miskin apa duafa napa termasuk denggene agniya wong sugih? Fakir niku wong ora duwe gawean, ora duwe pendapatan, ora duwe penghasilan, ki jenenge fakir. Miskin wis kerja nyambut gawe, tapi hasil nggone kerja nyambut gawe ora iso nyukupi karo kebutuhan sak dina-dinane. Niku namanya miskin. Lah, du'afa niku wong dhaif. Dhaif niku lemah. Sing lemah napa nek? Kok lemah syahwate. Bener-bener ki ngaji nang gone bulus ki marai kencot aku rasane. Lemah syahwat. Dhaif niku lemah, ning du'afa niku adalah wong lemah finansial, lemah mental, bahkan mungkin lemah secara fisik, disabilitas umpama. Niku namanya du'afa. Nah, zaman saniki kan kata tiang gak paham dengan statusnya sendiri. Aku lagi plesir karo healing dadi wong sugih kabeh. Ngene nganggo jilbaban kok nanting-nantinge, heran aku. Jilbaban kok ger nganting-ngantingan. Ki maksudnya apa? Jenenge jilbaban ki nutupi kuping. Lah kok malah ora ana kupinge canteli anting-anting. Lagi mangkat healing karo plesir sugih kabeh. Nek kondangan sugih kabeh. Giliran nampa PKH karo BLT kok tiba-tiba melarat miskin fakir kabeh. Maaf ya, ini bukan diskriminasi membeda-bedakan status sosial niku mboten. Tapi banyak orang yang gak sadar dengan posisi statusnya sendiri. Apakah kita termasuk wong sugih? Contoh niki wong sugih begini. Mangan sak dina, nggo dahar, nggo madang, ya mangan ya madang ya Bu ya. Selain tanggen kula mangan niku durung mesti madang, tapi nek madang mesti sego, nek mangan ku durung mesti sego ngono kuwi. Ya ngerti aku sega, ora usah dicetak-cetakno. Aku ngerti jiran ki Kyai Prorejo nek ngendikan niku belakangnya pakai O. Saya wong ngapak tapi tak kei ngerti ya. Wong ngapak niku adalah bahasa Kawi.
Apa itu bahasa Kawi? Salah satu bahasa tertua di Pulau Jawa. Puas sampean. Arep ngecek karo bahasaku sampean. Nggih, kenapa ngapak itu termasuk bahasa Kawi? Karena bahasa Blaka Suta. Huruf A dibaca A, huruf O dibaca O. Contoh, loro karo luru tenggen kula ki padha. Loro artinya dua, luru artinya dua. Karena sakit teng Cilacap kuwi jenenge lara. Sampai nek nulis basa Latine loro karo luru, sing maca ki bingung karepe. Loro niki loro sakit apa loro niki loro dua? Mula nek Cilacap ngapak niku diwastani bahasa Kawi yang apa adanya, huruf A dibaca A, huruf O yo dibaca O. Oh, pantesan Cilacap ramangan sego. Mangane sega. Aja ngira ya, jeneng wong Cilacap ki wonge sekti-sekti, gawe omah ora nganggo boto. Bata. Wong Cilacap ya masak ki ora nganggo lenga. Anggone lenga gawe kopi ora nganggo gula kok. Anggone gula. Dadi nek cara Cilacap kentang cara kene kentong. Kentang yang projo atos-atos. Berarti nek cara Cilacap kontal, cara kene hampir kebablasan. Madang ki sego. Mangan durung mesti sego. Nek cara nggenan kula, Bu. Sedina mangan entek 200.000. Nggo nyangoni bocah sekolah wong anake 12, Bu. Ya 100 lah ngono kuwi umpama. Gawe 5.000-an ya ora apa-apa. Ya melas ya Bu, saiki sangu 5.000 ya ora cukup, Bu. Yo nek ampun apa malih putane njelan teng pesantren. Dadi wong to ya kudu loyal karo anake sing lagi padha ngaji ning pondok. Soale boleh hemat, tapi sakniki ora ana hemat pangkal kaya, Bu. Ora ono. Soale nun sewu nek santri kok diparingi duit pas-pasan, khawatirin niku malah justru bocah niku pikirannya warna-warna. Ada kejadian di pondok saya dulu, maaf nggih nun sewu, pondok mriku mboten kula sebataken. Dados piyambake niku sering ditlaktiri karo kanca-kancane. Giliran ora ditlak dheweke ora ditlaktir niki yo payahe gantian laktir ngono. Ning ternyata karena duite pas-pasan, ya akhirnya nun sewune sanget malah mundut barang sing dudu hake. Maka tiyang sepuh niku yo nun sewu sanget. Bukan niki nggih foya-foya niku mboten. Bocah wedok kok mondok pesantren iki ora gadhe luwih kathah ketimbang cah lanang. Cobi nganggo jilbab ana cipute, cipute dobel loro, Bu. Urung klambine, Bu, pinten lapis mawon. Kowe nek wong lanang kan sarungan ra katokan ra apa-apa. Santri jare los ngono selantrang iki. Los kok selantrang garine. Nggih, dados ora gate kathah. Tenang saja. Ana ungkapan begini. Oh iya, niki salah satu ulama ingkang ngendikaaken bahwa utang niku diperbolehkan, tapi utang sing cepet nyarutang ki utang sing ana sanade. Ora mung ngaji ana sanade, utang kudu disanade. Kenapa utang kok ana sanade? Contoh begini, ya Allah, kula niki butuh arta kangge mondok pesantrenaken anake kula tanggene al-iman umpamane. Kula sanataken muga-muga berkah ngalah barokah kaliyan para habaib ngene mondok pesantren niki anake kula. Paringilah kula niki lek golek utangan gampang, lek nyarutang juga gampang. Niku jenenge utang yang bersanad. Ning ya ora kudu ndonga tok. Kudu ikhtiar kerja nyambut gawe. Mung disanat-sanati tok ya kapan disarutangi. Ya bersanad tapi kudu disarutangi dengan cara ikhtiar. Pramila nek nggo mragati bocah ya kok ana bae rezekine, Bu. Apa malah kok nggo modal ngaji ki ana bae rezekine. Tenang mawon. Ora saking pundi kemawon Gusti Allah maringi gampil. Nek niate nggo mangkat ngaji. Mula wong ngaji justru sugih. Wong ngaji niku sugih. Punyai ngaji sugih. Punyai kono aku duduk punyai kok. Aku kan santri.
ngaji niku mesti sugih. Sing maringi sugih sapa? Ya Gusti Allah. Ana sing ngomong melek sugih bae sing dibahas. Lho, sugih sing kepripun? Wong kitab Adhkarun Nawawi ngajarke kok ketika kita lagi salat fardu nek maca tahiyat akhir badhe ngucap salam tambahkanlah doa Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Kok kitab Adhkarun Nawawi nganti muncrat ki ngomong Adhkarun Nawawi. Untung wis vaksin ping 3 karo booster sembarangan. Muncrate aku ki muncrat orang nggawa virus, tenang saja. Sudah disuntik Pak teng bolongan niku mboten niku mawon Pak. Disuntik booster kali vaksin alhamdulillah. Jenengan pun divaksin, Bu. Ping pinten jenengan? Ya ping 3. Buanter tenan mesti gara-gara BLT karo PKH. Oh mboten. Mutlak karena sebagai warga negara yang baik nggih Bu nggih. Maafkan aku Bu, guyonan nggih guyonan. Kadang aku suudzon ngono ku Ibu, maaf ya. Tekan apa meki dadi lali. Oh ya, Adhkarun Nawawi. Ben ora muncat ngelik dhisik. Ya ngapunten iki ceramahnya pakai kuah. Teng kitab Adhkarun Nawawi dipun jelaske bahwa ini dianjurkan, enggak wajib Bu, dianjurkan nek wis maca tahiyat akhir badhe ngucap salam ditambahi donga Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Artinya ya Allah dadosaken kula wong sing diparingi hidayah, diparingi petunjuk, dipun paringi kekuatan lan muga-muga diparingi sugih. Sugih niku dudu wajib fardu tapi sugih niku perlu. Sugih sing kepripun? Ngendikane Kanjeng Nabi, laisal ghina an kasratil ardi walakinnal ghina nafsi. Sugih niku dudu saking akeh bondo tapi sugih niku adalah saka ayeme ati. Maka kula panjenengan sedaya kudu ngerti status kita di mana. Apakah kita niki termasuk fakir, apa miskin atau sugih? Sedina ya katakanlah nggih mangan nggo ragate yo 300.000 lah umpama. Katan apa cukup? Sedinten 300 katan. Ya Allah Bu, sampean kira kena dijak kompromi. Aku ki lagi meningkatkan jatah jenengan. Kok malah kakean? Ora ngerti politik niki, Pak. Aku lan niki tanglet kali jenengan 300 niku cukup napa kata? Oh turah. Berarti bener nih. Ibu-ibu seneng ngaji niki qanaah. Nrimo ing pandum. Dijatah 300.000 jarene malah kakean. Ya. Berarti 200.000 cukup. Kurang. Piye karepe? 300 kakean, 200 turah. 200 sesi turah. 250 ya. Wangil temen no 50 barangan. Sumpama lah niki sedina telas 300.000. Mergo napa ya fatayatan ya muslimatan sak urunanane listrik barangan banyu barangan katakan sedina ki 300.000. 300.000 ping 30 dina sawulan pinten? 900 ki matematikane pripun jenengan? 300.000 ping 30 ki sama dengan 9 juta ki sebulan. Berarti nek ana wong pendapatane sewulan kok 9 juta, berarti niku dikatakan cukup bahkan luweh. Mergo jan diparingi 300 ya malah luwih, berarti kan nek sing pendapatane sewulan kok 9 juta sugih. Yo Kapolsek, Sekcam. Nggih, Pak Sekcam badhe kondur mboten napa-napa mangga. Mboten napa-napa mangga. Ngepasi aku Pak nyiri ngakbur iki Pak Sekcam sukune pun diseladangaken mriko. Mangga dilanjut mawon mboten napa-napa nggih. Kantun masang selop sendal mawon mboten napa-napa mangga. Kok balik meneh? Enggak sida kondur akhire. Mboten napa-napa Mas Sekcam lanjut mawon.
Nginjak nyatane ya dinten Senin, Pak. Lho wayahe teng kantor. Nek ngajine kendalon niku ya malah jenengan antuke tindak teng kantor malah kok nun sewu melayani masyarakat dados telat. Anu lah, monggo mboten apa. Anu semutan nggih Pak nggih. Nggih mungkin niku semute semut wadon grumut Pak Sekcan sih lagi. Nggih. Aduh ya Allah, ngapunten sangat lho Pak Sekcam nggih. Anu seneke pun telas Pak nggih. Nggih badhe dijok mali niki nun sewu. Guyonan nggih Pak Sekcam ya Allah. Aku nembe werono Sekcam wajahe pucet ngono kuwi. Jadi enggak enak kula. Anu agi cerita sugih mangkene iki Pak. Sugih kuwi sedina 300.000 nek sebulan berarti 9 juta. Kalau Kapolsek Secam Daramil gajinya sebulan berapa Pak? 7 juta nggih. Niku di luar saking tunjangan nggih Pak nggih. Ya berarti sugih lah Kapolsek Daramil Secam niku sugih. Wong sugih niku tanggung jawab gede. Anu mumpung kula madhep mriku badhe kondur mboten apa Pak Secam? Mumpung kula madhep mriku soalé ben ora ketok. Maca selawat dhisik ben Pak Sekcam mboten isin. Selawat niki tak gawe selawat kula mundhut sakinah damai i'anatut thalibin amalia kita di bulan Muharram. Shallu ala Nabi Muhammad. Mangko nek aku maca selawat kan aku keselimur Pak Sekcam bali ora apa-apa. Shallu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi Asyura asyrun tattasil bi hasanatani walaha fadlun nukil sumsalisil zur'a liman utwata'il rosal yatim mimsa tasadak salawat sareng sholli wa sallim daiman ala ada sholli wa sallim daiman ala ada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi wasi'alal iyali qalli maghfara wasuratal ikhlasi ul alfa marra wasi'alal iyali qalli maghfara
nembe niliki jam langsung ngomong niliki jam baik nembe sepisan niliki kok baik bae niku berulang kali Bu itu namanya bae ngono ki Pak Secam pun kondur dereng ku madhep mriko mbok badhe Pak Secam kondur mboten napa-napa Pak Secam Jinjing anu panci mangke niki niat badhe kondur Pak Secam oh mboten oh nggih kula nek badhe teng wingking rumin mboten apa Pak Secam mboten apa oh mboten siap ya Allah aku jadi nggak enak tuh ya Allah ngapunten sangat nggih Pak Secam kula niku anu seneng guyonan lho ngapunten sangat Pak Secam saya harap jangan tersinggung nggih Pak Secam nggih nanti amplopnya saya bagi 2 Pak Secam jenengan amplope kula isine ngapunten maning nggih Pak Secam nggih panci menawi tiyang subur ngoten niku Bu dados sukune nek ditekuk mawon niku kudune dislonjoraken anu slonjoraken mawon mboten apa Pak saestu Pak niki ngajine sing santai mawon lha niki nek ditekuk nganti jam 1 bengi kan mesake niki ngapunten sangat nggih Pak Secam nggih dados mboten sakeca kula tak pindah mriki mawon lah Aten sakeca kali Pak Secam kula. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun jam 11 kurang 10 menit. Dalam tes sonten. Oh. Jam 11 bengi kurang seprapat niku jerene tes sonten. Oh. Lah nek bengi niku mriki jam pinten? Jam kali. Itu dini hari, Bu. Panci kula wau matur kali panitia, Pak panitia, kula minggahe gasik mawon nggih. Kok panitia tanget ngeten iki? Gasik-gasik arep nyang ngendi? Ngono, Bu. Tak jawabi kan, nggih mboten teng pundi-pundi ngaos wonten ing ngene Beran mriku, teng ngene Bulus, teng ngene Mushola Al Munir. Lah kok dibalik tanya meleh, sakjane nek ngajine kewengen kene ngopo? Nek ngaji kewengen, aku iki kan bocah. Durung payu rabi kan bocah aku, Bu. Bocah nek ngajine kewengen kuwi bahaya. Apa mulai saiki lagi akeh musim penculik, Bu. Ana sing ora percaya sapa sing arep nyulik awakmu? Iki bocah prawan tuwa tapi sugih, Bu. Bocah kuwi nek ngaji kewengen bahaya apa malah mau awan aku ora turu nek awan ora turu kan bengine rewel Bu mulane ben ora rewel jarene kitab namanya Qatrul Ghais Qatrul niku artine tetes-tetes Ghais niku artine pitulungan ana kitab namanya Qatrul Ghais tetesing pitulungan dijelaske ciri-ciri bocah ahli waris sing waras kula ulang ahli waris sing waras soale saiki akeh ahli waris ora waras sinten ahli waris ora waras hanya mau menerima bagian warisan tapi masalah utang piutang sangkut paut almarhum orang tuanya tidak mau ngurusi itu namanya ahli waris ora waras no jarene Sarah Sulamu Taufik wong kok nerima bagian warisan walaupun kathah tapi masalah sangkut paut utang piutangi wong tua kok enggak diurusi terlebih dahulu walaupun warisannya banyak tetap warisannya enggak barokah jangankan sampai 7 turunan walaupun warisannya banyak nembe turunan pertama meteng bayine urung lahir warisan entek pripun mboten entek Bu wong dina-dina nggo masangi slot gawe judi dikirane ora ngerti apa aku lho nggih jaman saniki judi niku nganggene online. Nek mbiyen kan judine terang-terangan ning pos kamling. Nyekelek kitab Toret ditoto dikeret. Teplek. Kasut. Teplek bedor. Teplek kenci. Teplek cingik. Bapak-bapak tanglet. Loh, kok apa lu? Kiai dilawan. Guyonan, Pak. Jenenge kiai kudu pinter cerita. Lah pinter cerita ora payu.
Saniki judinya pakainya main slot ngagene online. Jangankan masyarakat biasa yang kurang gawean. Jere judi nggo malah nggo golek gawean. Wong saiki DPR yo dolane slot kok dikira ora ngerti apa? Sidang paripurna kok dolanan judi slot. Yo DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Tapi rakyat gawe judi aja diwakili. Piye lek dadi DPR? Kudu DPR sing mburiku DPR kono. Pecat kalau wingi. Mula saking pun menika ahli waris ora waras. Ahli waris ora waras. Ya kuwi nerima bagian warisan. Tapi urusane wong tua enggak kersa ngurusi niku jenenge ahli waris ora waras. Pramila maaf niki nun sewu ana wong tua sedo kok ninggal utang, enggak ninggali warisan karena terkadang ada orang tua arep nembung utang karo anake, kuatir diploroki nang mantune. Jaluk duit karo anake kuatir mbok ngurus wih usahane anak. Mula ciri-ciri ahli waris sing waras pertama, mau melanjutkan tali silaturahimnya orang tua jare Qatul Ghuais. Yang kedua, kersa membayari utang piutangi wong tua. Dan yang ketiga, kersa melanjutkan amal solehnya orang tua niku disebut lares sing soleh dan solihah. Pramila sampai detik hari ini kita yang di dunia berdoa karena kita masih dipanjangkan sehat panjang yuswa, tapi ternyata sinang alam kubur ya juga berdoa. Cari kitab namanya Tanwirul Qulub. Hari ini sampai detik hari ini mayit-mayit teng kuburan donga. Apa dongane mayit? Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah. Niku dongane mayit. Kepengin anak turunane sing urip ning alam dunya do ahli ibadah. Lho kok malah ahli waris ziarah maring kuburan takon nomor togel. Enggak habis fikri saya. Ya fikir di luar Nurul. Ya nalaro. Nurul DPR kelalen. Ternyata ono bae menungso mangkat ziarah mari kuburan kok kertoken nomor togel. Mbah, nomore piro, Mbah? Sing teng alam kubur ki ndonga. Kepingine sing urip ning alam donya anak turune iki dadi wong sing padha ibadah. Mula kenapa ada pondok pesantren, ada musala kita Al Munir niki kanggo ngaji kanggo rutinan dalam rangka niki membentuk ahli waris sing padha ahli ibadah supaya iso ndongake karo almarhumat teng alam barzah. Mudah-mudahan sederek kula njenengan sedaya ingkang mantuk teng alam kubur tansah diparingi padang jembar kubure, dikampilaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Allah, dan kita sing tasih sehat saged lanjutaken amal soleh orang tua kita. Minallahumma. Jam 11 kurang 5 menit. Ya salah Pak Sekca marahi. Aku tadi peluk kepingin melu Bali kan. Kenapa Pak Sekca niki pempangan anu pun wayahe wangsul soalnya niki. Ternyata pun jam 11 kurang 3 menit. Insyaallah pun cukup nggih. Kok dereng niku pripun pancen menungsa ki langka cukupe. Contone jenengan. Mergo niki ngajine wis 1,5 jam ora krasa. Kenapa ora krasa? Merem kabeh kok krasa. Mboten karena semangat dados mboten krasa nggih Bu nggih. Sudah 3 tempat hari ini kula teng Praja ngencang jatahe kula teng daerah Cilacap, Majenang lan kota Banjarpatroman mriko teng Jawa Barat. Memang alhamdulillah Bu, kalau dalam sehari saya itu minimal 3 lokasi pengajian. Walaupun seminggu kula ngaji, ada hari khusus saya tidak ngisi pengajian, niku hari Jumat pagi sampai sore. Kalau pagi sampai sore saya tidak menerima tamu. Dan jenengan nek tindak gubuke kula ampun ngepasi dinten Jumat kami tutup gerbang. Mbok jan bengok-bengok mumpuni ora tak bukake. Ya wayahe ngaso enggak jahat, bukan nolak rezeki, memang tamu nggawa rezeki. Tapi tamu sing pripun dhisik wis wae ngerti Jumat teko bae ora tak bukake lawang. Sale napa nek dinten Jumat kula niku biasane sowan dalem kiyaine kula ngaji kitab. Dados walaupun tukang ceramah, materine tetap adalah saking guru dan mentor kami dan kiai yang bertanggung jawab atas materi pengajian kula. Dibahas malih kali bapake kula. Dados mboten serta-merta ngaji kok lewat internet. Lho apa sesuk ning akhirat mbak Google arep tanggung jawab?
Saya nggak mau pertanggungjawaban saya begitu berat nek mboten ngangge dasar, saya harus pakai sanad dan ada yang bertanggung jawab atas yang saya sampaikan. Ngaten niku Bapak Ibu, nek dinten Jumat pagi sampai sore kula khusus ngaji kali kiai kula ngaji kitab. Sak wernane ngaji, alhamdulillah niki yang saya sampaikan adalah hasil saking kula ngaji kali Pak Yai. Ana sing ngucap santri kok mulangi ngaji, niki mboten mulang ngaji. Saya hanya menyampaikan apa yang disampaikan oleh kiai saya sampaikan kali panjenengan. Maka alhamdulillah Al Munir niki luar biasa, musolane alit tapi semangatnya besarnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Sing keprok utange lunas kabeh, sing amene banter ketara utange akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Mudah-mudahan kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, sing manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholih sholihah, masyarakat ingkang ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Kula sampun kondur terlebih dahulu iki krasa-kresek padha paring ngendi? Saleh sakmangke kula suwun doa dipun imami kan akhirul kiram Rama Ki Haji Muhammad Hasyim kangge nderek mengimami doa pangasan dinten menika. Dalam dereng wantun mimpin doa margi dalam tesi santri, dalam niate tabarukan ngala barokah kalian sedaya para masyayikh wonten ing tlatah Bulus menika. Nun sewu ampun kondur min pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis jumeneng karo ngendika ora apa-apa ngaku rondo ngono jare. Ampun kondur mini Bu, karena samangke doa badhe dipun imami Rama Ki Haji Muhammad Hasyim kangge nderek tabarukan ngala barokah kalian sedaya para masyayikh wonten ing tlatah Bulus menika. Para Rama Ki matur nuwun sanget, Dewan Asatidz Ustazah, keluarga besar para ibu nyai wonten ing tlatah Bulus matur nuwun sanget. Forkom Pincam matur nuwun sanget Pak Sekcam, akhirnya pulang juga nggih Pak Sekcam. Pak Kapolsek Bandar Hamil matur nuwun sanget, keluarga besar nggih Ibu DPR matur nuwun sangat. Mugi-mugi sabibare doa mangke panjang kondur kanthi wilujeng widodon lir kali saking sandi kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allah.